Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam sejahtera kagem sita sedaya para sutresna. Ing wonten pundi kemawon tlatah panjenengan sakeluarga, mugia ing enjang menika panjenengan sakeluarga tansah pinaringan nikmat arupi kesehatan, boten kirang suatu menapa kemawon lan ketentreman ugi sedaya kesaenan ingkang saged dumunduk dumateng laramipun manah, tentremipun penggalih lan sara sehat jasmani lan rohani kita sakeluarga. Mugia sedaya nikmat kalawau saged malah saya ndadosaken gesang kita sakeluarga saya berkualitas. Inggih menika saya arep dumateng Gusti ingkang Maha Kuwas, kita tetap saged njejegaken ketakwaan kita dumateng Gusti ingkang Maha Kuwas. Ateges kita saged tetep nindakaken sedaya perintah-perintahipun Gusti ingkang Maha Kuwas lan tetep saged kita nebi sedaya larang-laranganipun Gusti ingkang Maha Kuwas. Inggih menika ketakwaan ingkang sejati. Pramila sedaya kenikmatan ingkang langkung agung kalau kita saged tansah mensyukuri kelawan minimal ngungelaken alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, pepanggihan kita ing siaran Teguh Rahayu Slamet channel edisi ingkang sakmenika inggih menika mancik edisi 053 menika badhe netakaken bahasan ingkang pendalaman ketauhidan bahasan 009 sak menika mancik dumugi bahasan ingkang 001. Pramila wonten ngriki kuku badhe nyuplik simpulan bahasan ingkang sampun kelewatan kepengker inggih menika bahasan ing 003 kala wingi ingkang simpulane inggih menika sekawan wadah gaib ing salebete manungsa. Simpulanipun ingkang sampun kita bahas ing edisi 053 kala wingi inggih menika nukot gaib utawi wiji samar mungguhe manungsa menika wonten sekawan ingkang sampun kebahas ing edisi kepengker. Nah, nukot gaib ingkang kedunungan roh inggih sekawan kala wingi artosipun sekawan menika roh ingkang dipun dumunungaken ing masing-masing tempat wiji kala wau menika memiliki roh utawi rasa, sehingga sekawan wadah alus kala wau kasebut inggih menika wiji samar kageme manungsa ingkang masing-masing menika kedunungan roh. Inggih menika keranten manungsa sampun kedunungan roh mila boten saged disebut rahasia malih sedaya sampun dumunung utawi sudah kedunungan. Mila wadah alus kala wau ingkang sampun kedunungan roh menika sinebut anasir rupa sirine manungsa. Dados nukot gaib ingkang sampun kedunungan roh kala wau sinebut anasir rupa sirine manungsa. Artinya wajah rahasianya manusia. Keranten sampun nyatu kalawan roh mila sirine menipun sampun boten rahasia malih ateges sampun dunung menapa kedunungan urip. Nah, urip menika dunung urip kala wau sinebut aku lebete manungsa. Lah aku lebet ing menika kedah ingkang mangke yang menjadi manungsa sejati menika yang harus nempuh perjalanan hidup, perjalanan ngawurip. Aku lebet menika ing ajaran-ajaran tertentu sinebut asma. Nah, menawi Islam karena Islam agama ketauhidan sudah mempunyai sebutan yang sudah artinya apa? Tidak ujuk-ujuk sebutan, semua sudah ada ceritanya dan penjelasannya. Inggih menika aku lebet menika nggih sinebut urip, maha urip ingkang wonten dunung ing masing-masing raganipun manungsa. Sehingga aku lebet menika lah yang harus menempuh perjalanan mulai dilahirkan manungsa menika terus miwiti gesang lajeng ngantos memerankan fungsi hidupnya selama di dunia dan aku lebet menika mangke ingkang menawi manungsa yang bersangkutan badan wadhakipun sampun
kependhem dening lemah, aku lebet menika kedah saged wangsul malih dumateng asale inggih menika Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dados inti dari kehidupan manusia itu adalah aku lebet ini perjalanannya. Yang ini adalah kekal, tidak bisa mati, nanti harus kembali lagi kepada asalnya. Nah, aku lebet menika inggih menika ingkang kacerita kala kepengker inggih menika asalipun nukot gaib. Nukot gaib tersebut dados zatipun menungso, artosipun asalipun wonten bleger kedunungan roh. Lah menika zat menika sampun dunung kelawan roh. Sehingga zat menika artosipun berkuasa, Tuhan memberikan delegasi kekuasaan kagem menungso. Untuk apa? Menjalankan peran fungsi hidupnya di dunia. Sehingga sinebut aku lebet. Nah, aku lebet ini yang bisa berkomunikasi langsung dengan asalnya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Nah, di ajaran tertentu aku lebet menika sinebut asma. Anging perbedaanipun ing ajaran Islam, ketauhidan Islam, aku lebet niku ada ceritanya, ada penjelasannya, sehingga apa? Akal dan pikiran kita itu bisa ngeruntut, bisa membuat pendalaman alur. Nah, aku lebet menika menawi sampun kedunungan roh kalawau dados aku lebet. Nah, aku lebet menika juga harus bisa menerangkan, menjelaskan zat, dan juga sebaliknya jika ada zat pasti harus ada sifat. Karena apa? Zat dan sifat itu merupakan bahan utama untuk membuka tabir dari semua misteri hidup. Pramila ing ketauhidan Islam mangke penjelasan ingkang terakhir kedah sedaya saged kebuka mulai sirullah, datullah, sifatullah ngantos dumugi wujudullah. Sedaya anasir rahasia sekawan kala wau kedah semua tersingkap menjadi gamblang. Nah, menika ingkang kedah kita pahami penjelasanipun. Zat menika menawi sampun dados anasir sekawan kala wingi inggih menika wadah alus sak lebete wadake menungso. Zat menika artosipun sampun secara khusus artosipun berkuasa atau iradatnya Allah yang diberikan kepada atau yang dititipkan kepada masing-masing manusia melalui aku lebetnya. Sehingga aku lebet menika saged kedunungan sifat, lan sifat menika jelas kedah kedunungan zat. Dan sifat dan zat ini masing-masing menyifati, menjelaskan, masing-masing saling menerangkan. Sehingga apa? Antara zat dan sifat ini adalah kunci utama untuk membuka semua tabir-tabir yang berikutnya yang ada. Apapun tabir itu, dikala zat itu saling bisa menjelaskan dengan sifat dan sifat bisa saling menjelaskan dengan zat, maka di situ manusia akan menjadi manusia sampurna. Tidak ada hijab dalam dirinya, dalamnya. Dia akan membentangkan semua siri-siri kehidupan apapun. Bahkan manusia yang sudah sinebut seperti ini hanya ada dua, yaitu satu kategori Nabi dan Rasul. Nabi dan Rasul itu keseluruhannya harus berjumlah 124. Ananging menawi Nabi dan Rasul Allah sampun ngenas bahwa Nabiullah Muhammad adalah Nabi terakhir, berarti Nabiullah Muhammad itu adalah Nabi yang ke-1124. Dan begitu pun juga waliullah itu jumlahnya 124. Hanya bedanya Nabi dan Rasul dengan waliullah. Kalau Nabiullah dan Rasulullah itu dibatasi terakhirnya itu Nabiullah Muhammad. Kalau waliullah itu tidak ada batas. Begitu ada wali yang meninggal pasti harus ada yang ganti. Yang 1024-nya itu siapa? Itu terus berlaku hingga hari kiamat. Ateges apa? Waliullah itu fungsinya menjadi paku bumi. Selama waliullah itu masih ada, maka kiamat itu akan bisa tertunda. Karena apa? Waliullah itu tansah mempelopori untuk mengajak zikir semua umat kepada Allah. Sehingga apa? Kiamat itu bisa tertunda. Itu bedanya Nabi Rasul dan waliullah. Sama-sama jumlahnya itu pasti totalnya 124.000. Hanya bedanya kalau waliullah itu sampai sebelum kiamat harus jumlahnya tetap 124. Begitu ada yang meninggal,
harus ada pengganti. Siapa yang tahu itu waliullah? Hanya Allah sendiri, dan biasanya umat-umat tertentu yang bisa merasakan. Tidak ada waliullah yang mengatakan aku wali, itu pasti bukan. Dan waliullah inilah tugasnya yang berat. Karena apa? Dia tidak akan kemilikan duniawi secuil pun. Dia tidak akan memanfaatkan fasilitas duniawi secuil apapun. Dia hanya bisa memfasilitasi umat untuk mencapai kebesaran, membuka tabir sirullah, datullah, sifatullah, dan wujudullah bagi umatnya. Terus selama dunia ini kiamatnya tertunda, berarti begitu ada waliullah meninggal langsung tidak sampai 30 hari sudah ada penggantinya. Nah, dikala nanti ada beberapa waliullah yang meninggal selama 30 hari belum ada penggantinya, lah itu kita harus prihatin, pasti kiamat itu sudah dekat, nggak sampai 1 bulan. Nah, nun sewu malih, keranten kuku sampun ngimutaken mulai awal, sedaya materi ingkang kuku aturaken menika kuku haramaken bagi siapapun yang fanatik buta. Keranten napa? Fanatik itu tidak akan memberikan manfaat apapun kecuali mengajak debat, tetapi bukan untuk diamalkan. Pramila menika kuku inggih tetep sedaya materi ingkang kuku aturaken bukan untuk diperdebatkan, bukan untuk para fanatikus yang hanya bisa cenderung untuk mengajak berdebat, mencari kebenaran pribadi. Pramila para sutresna, monggo kita lajengaken ketauhidan Islam menika menarikipun semakin dibahas, semakin mendalam, itu semakin kita akan bisa melihat, merasakan, dan mengetahui, mengerteni, memahami semua tabir-tabir rahasia-rahasia kehidupan, mulai hal yang paling remeh ngantos hal yang paling dalam atau yang paling prinsip. Itulah kehebatan, kenikmatan, anugerah yang tiada terkira kalau kita semakin mengupas pendalaman ketauhidan. Nah, monggo kita lajengaken, kita ngupas mengkaji menika kalem-kalem kemawon supados napa? Supados saged runut penalaran pemahaman, penalaran penjerang saged jangka, sehingga apa? Tidak menimbulkan fitnah, tidak menimbulkan penjenengan yang awalnya mungkin fanatik berlebihan. Kalau sudah mempelajari tauhid dalam konteks pendalaman, maka akan terbuka itu apa? Qalbun basirah penjenengan, ati sanubari penjenengan akan terbuka. Dan tidak semua manusia bisa mempelajari pendalaman ketauhidan selama mereka belum bisa melalui pendalaman ketakwaan kepada Allah. Para sutresna ingkang mulya, pramila des faktor-faktor ingkang diterangaken ing edisi sadurungipun inggih menika faktor ingkang nerangaken dat juga menerangaken sifat, dan itu juga hubungannya tetap timbal dan balik. Dat menerangkan sifat, sifat menerangkan dat, sehingga tidak ada simpul-simpul syiri apapun, itu adalah simpul-simpul insan kamilnya. Pramila sedaya sesuatu ingkang sampun saged diterangkan dat diterangkan oleh sifat, dan sifat diterangkan oleh dat, masing-masing saling menerangkan sehingga ketemu dunung. Itulah sebetulnya wujudullah atau singkapan dari segala syir atau rahasia. Pramila menawi dunung dat sudah menerangkan sifat dan sifat sudah menerangkan dat, maka dat dan sifat itu akan menjadi nukot gaib yang sudah ndunungaken dat sudah ndunungaken Muhammad dalam konteks utusan, dan utusan Muhammad saged ndunungaken sifat. Semua saking menerangkan, semua bermula dari nukot gaib, segala sesuatu wiji yang bersifat gaib, lajeng dunung dat, dunung Muhammad, dunung sifat. Lah itulah sebetulnya sempurnanya syirrinya manusia yang diberikan hidayatul hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga semua hijab tidak akan berlaku baginya. Nah, itu hanya bisa dimiliki oleh waliullah kalau yang sudah full 100% kalau artosipun full sirullah, datullah, sifatullah, wujudullah bisa
anugerahkan keseluruhannya, maka itulah tanda-tandanya waliullah yang jumlahnya selama sebelum hari kiamat adalah 124.000. Lajeng tugas terakhiripun yang kedah bisa disingkap adalah memang urut-urutannya sirullah, datullah, sifatullah, dan terakhirnya bisa wujudullah, artinya dunung. Nah, itulah sebetulnya tugas misteri yang ada dalam kehidupan manusia dan dalam kehidupan yang sudah didelegasi Allah kepada semua ciptaannya, khususnya manusia. Pramila monggo kita lajengaken inggih menika edisi 050 sekawan menika sampun mancik ing bahasan 011 pendalaman ketauhidan kita. Monggo kita lajengaken sampun kesesa karena apa? Ketauhidan menawi sampun mancik babakan pendalaman kok sangat menarik. Karena apa? Kita bisa akan memahami hal-hal yang sebelumnya itu bersifat tidak mungkin, kita jadi ngaten terus insyaallah panjenengan. Nah, itulah nikmatnya mendalami ilmu Islam menika. Nah, insyaallah menika mboten akan panjenengan dapataken di ajaran-ajaran termasuk agama-agama lintu. Karena apa? Kalau ajaran-ajaran dan agama lintu panjenengan saged semakin panjenengan nemokaken pertanyaan, nah semakin di situ panjenengan akan dihadapkan dengan doktrin saja, harus wajib percaya saja, tidak bisa dibahas. Kita lajengaken, kita sampun memahami sekawan unsur kewadakan menungso inggih ingkang berupa sedaya roh ingkang dunung ing masing-masing wadah alus, mulai roh kudus, roh robani, roh rohani, lan roh idrofi ingkang 053 bahasan kala wingi. Iki menika bahasan angka 09. Nah, monggo kita lajengaken para sutresna, monggo kita nata niat, monggo jemberaken penggalih lan ngalusaken rasa jati. Monggo kita wiwiti bahasan salajengipun kelawan ngresepaken umul Quran inggih menika Fadilatul Fatihah sarangan. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi waridho kamatlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Matur nuwun sanget para sutresna kelawan ngresapaken Fadilatul Quran, Fadilatul Fatihah kalau sesarengan mugia bahasan kita awal hingga akhir tetap jinangkungan anugerah ingkang paling agung saking Allah inggih menika napa hidayatul hidayah supados kita sehingga kita kagungan daya menyingkap sedaya bahasan-bahasan ingkang kedah kita singkap kelawan kita meyakini bahwa sedaya sumber-sumber yang bisa menyingkap semua tabir kehidupan inggih menika sedaya wonten ing salebetipun Quran, sedaya wonten ing salebetipun penjelasipun Rasulullah sallallahu Muhammad inggih menika hadisipun ingkang sahih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semua ijma'ipun para ulama, para waliullah menika semua sedaya kados gendolan kangge hijab pun sedaya misteri kehidupan. Para sutresna monggo kita lajengaken bahasan 050 sekawan menika. Simpulan sekawan kewadanganipun menungso ingkang sampun kita bahas tuntas edisi 053 kita lajengaken. Bilih unsur kewadakanipun menungso menika kita ibarataken alam kewadangan kala wingi kan wonten sekawan dan semua kedunungan roh. Roh itu artinya apa? Kekuasaan. Jadi masing-masing kewadangan itu punya kekuasaan atau punya menapa? Punya daya. Nah, menawi kita ibarataken
sekawan kewadangan kala wingi inggih menika alam pramila ingkang pertama ingkang kaping setunggal mila kulit lan daging menika sinebut alam sulfi. Dados ingkang dono ing Roh Kudus menika kulit utawi daging menika kita sebut alam sulfi. Inggih menika ing sawijinipun roh ingkang wonten mangkal ing alam sulfi kala wau sinebut Roh Kudus, dan keberadaan Roh Kudus kala wau ing ujungipun alam mila sinebut roh jasmani. Dados Roh Kudus itulah yang akan bisa memberikan kekuatan di pada alam jasmani kita. Lajeng ingkang berikutipun ingkang angka kalih inggih menika otot lan balung. Otot balung menika sinebut alam sulbi. Menawi kala wau sulfi pakai F, nah menika pakai B, sulbi. Inggih menika ing salah sijine roh menika ingkang dunung ingkang berada ing pangkal alam sulbi kala wau sinebut roh robani. Lah roh robani menika kawontenanipun ing ujung alam sulbi mila sinebut roh nurani. Lah roh nurani menika kekiyatanipun mengku sedaya kabeh ingkang bersifat cahaya utawi nur. Pramila sinebut rohipun roh nurani. Lajeng ingkang angka ketiga inggih menika utawi otak lan jeroane menungsa menika sinebut alam taufik. Alam taufik lan dunungipun alam taufik menika inggih menika roh ingkang dunung ing pangkal alam taufik menika mila sinebut roh rohani. Nah, roh rohani menika dunungipun ing ujungipun alam taufik mila sinebut roh rohani. Pramila roh rohani menika ing kehidupane manungsa ndunungaken nglairaken menghasilaken ilmu sehingga akal menika ilmu lan akal menika kali-kaline saged sinebut roh rohani. Sebabipun kekali-kalih menika sami-sami titipanipun susulan Allah. Dados titipan susulan menika ateges titipan yang harus ditempuh dicapai dengan upaya utawi usaha. Nah, monggo dipun simak malih babagan titipan susulan. Titipan itu wonten kalih inggih titipan gawan lan titipan susulan ingkang kuku sampun terangaken insyaallah ing bahasan 050 setunggal mbok bilih. Lah ingkang angka sekawan inggih menika sumsum lan darah utawi getih sinebut alamipun alam sabat. Alam sabat. Sabat menika dunungipun roh ingkang wonten pangkal alam sabat menika sinebut roh idlofi utawi roh idlofi. Inggih menika kawontenanipun ing ujung alam sabat mila sinebut roh rohmani. Roh rohmani. Pramila para sutresna, pengembanganipun pendalamanipun kaitanipun sekawan kewadangane menungso kalau saged menghijab membuka hijabipun 4 alam minimal alam menika alam yang memang harus betul-betul kita upayakan karena semua alamnya rata-rata arah inggih menika titipan ingkang susulan atau sipun titipan itu baru diberikan kepada manusia jikalau manusia itu mau berusaha. Nah, terus pun di usahanipun ya pegang syariat Islam, pegang ketorekotan Islam, jalankan dengan hakikat Islam supaya bisa manjing ke makrifat Islam ingkang sejati. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken pramila ing salebete dirinipun menungsa secara prinsip kedunungan kalih golongan saged sinebut kalih golongan cacahipun inggih menika ingkang pertama golonganipun Muhammad utawi sinebut Ruqyah. Menawi ingkang angka kalih sinebut golonganipun Adam ingkang sebut Asya. Dados golongan menungsa menika mangke saged dikategorikan kalih. Ingkang golongan pertama sinebut Ruqyah artosipun golongan Muhammad atau golongan utusan. Muhammad menika artosipun yang utusan.
Kalau Nabiullah Muhammad menika Nabiullah ingkang terakhir. Lajeng golongan ingkang kalih inggih menika golongan Adam ingkang sinebut Asia. Lajeng dos pun didunungipun kekali-kalipun golongan kala wau, monggo para sutresna kita singkat. Golongan ingkang Muhammad menika lajeng dados sifat wajib utawi roh wajib. Artosipun ingkang golongan nomor kalih inggih menika golongan Adam dados sifat mustahil utawi roh mustahil kagem menungso. Monggo panjenengan garis bawahi golongan Muhammad ingkang angka setunggal kala wau lajeng dados sifat wajib lan roh wajib. Lajeng golongan ingkang angka kalih golongan Adam kala wau dados sifat mustahil utawi roh mustahil kagem menungso. Panjenengan gatosi roh wajib menika ateges artosipun inggih menika segala sesuatu sedaya kemawon ingkang saged sinebut menungso dengan syaratipun wajibipun kedah memiliki utawi anggadani wujud nur ilmu suhud. Dados ingkang golongan Muhammad saged sinebut menungso dengan syarat wajibipun inggih kedah nggadahi wujud nur ilmu suhud, wujud nur ilmu suhud. Sedangkan ingkang roh golongan kalih inggih menika Adam, manungsa golongan Adam, roh menika roh mustahil ateges ingkang terjabar sarpin saraf mungkin akal kala wau, akal utawa otak kala wau senaosa boten kagungan salah utawi boten kagungan salah setunggale keempat sifat roh ingkang dunung ing sekawan wadah halus kala wau inggih menika tetep saged sinebut menungso. Artosipun napa? Golongan ingkang pertama golongan Muhammad menika dia wajib memiliki wujud nur ilmu suhud. Nah, ingkang golongan Adam menika dia tetep sinebut menungso senaosa boten kagungan ilmu nur ilmu suhud tetep sinebut menungso. Nah, menika mangke ingkang kita malah dunung njak bahas apa sejatine rasul utawi utusan niku. Lah monggo kita lajengaken menawi ngaten langsung kemawon. Sakbibare kita mangertosi dunungipun roh-roh kala wau lan golonganipun menungso kala wau kalau dilihat dari pancaran roh kala wau pramila kita saged mangke mancik dunungipun rasul. Rasul menika maksudipun ateges rasa dari lam utawa rasa ing jero. Lajeng maksudipun saking lam kala wau inggih menika rasul menika ateges rasa lan lam. Lah lamipun menika ateges inggih menika badan inggih awak kita piyambak menika. Dados rasul menika pemahaman pengertianipun yang hakiki adalah semua yang masuk unsur raga kita itu adalah rasul atau utusan. Tugasipun inggih menika kudu dijaga kebaikane amargi menapa mangke menawi kita sampun mati pejah nalika di taraf ing akhirat yang ditanyakan itu bukan kita tapi semua organ-organ tubuh kita itu memberikan persaksian. Nalika kita jawabipun bohong, mila utusan utawi unsur-unsur raga itu tadi yang jawab, oh itu bohong Gusti, bujuk Gusti, kula biyen iki waktu gesang didamel ngeten. Nah, menika yang protes itu rasul piyambak utawi raganipun menungsa sedaya kala wau. Nah, ini mulai kesingkap menarikipun pengertian rasul ing salebete menungsa pribadi menika napa ya. Lajeng ing kala wau babakan prinsip alam ingkang wonten 4 inggih alam wadah alus menungsa inggih menika alam sulfi, alam sulbi, alam taufik lan alam sabat. Alam menika ibaratipun tempat utawi panggonan bagi kagem roh menungsa, rohipun menungsa. Dados keempat alam itu adalah tempat dunungnya roh. Roh yang menggerakkan hidup dan kehidupan menungsa itu berasal dari sana.
artosipun dicakup oleh aku sejati utawi aku lebetipun menungso. Pramila supados roh kala wau senantiasa saged nempati sedaya alam kala wau, mila kedah wonten talinipun kangge ngiket utawi kados lem nggih. Lajeng tali kala wau ingkang sinebut rasa. Lah menika mulai kebuka satu tabir satu demi satu. Dados sedaya roh ingkang dunung ing sekawan wadake menungso kala wau butuh tali untuk mengikat supaya tetap pada makomnya, pada fungsi atau perannya. Itu kita butuhkan tali ingkang sebut rasa. Ibarat onderdelipun mesin, rasa menika inggih menika baut supaya apa? Untuk mengikat supaya onderdil itu tidak lepas. Dan rasa kala wau ing saklebete badanipun menungso sedaya melengkapi peran ingkang sinebut aku lebet. Aku lebet itu semua dia data kalau kita piranti komputer, data utamanya itu diambil dari 4 roh kala wau yang dunung yang kita jebrasaken di wadah alusipun menungso. Sehingga hakikatipun rasa adalah satu. Rasa menika sejatine satu inggih menika rasa sejati, lajeng berdasarkan faktor ingkang ngiket yang mengikat, maka rasa kala wau terjabar dados kali kategori 2 kategori inggih menika setunggal rasa dalam, ingkang kaping kalih rasa luar. Lajeng napa ingkang sinebut rasa dalam lan rasa luar menika? Para sutresna, monggo kita lajengaken. Rasa dalam menika inggih menika ateges rasa ingkang berfungsi ngikat semua ruqyah. Ruqyah menika kalau wau napa? Golongan menungso ingkang kagolongan Muhammad disebut ruqyah, lajeng menungso ingkang kegolongan Adam disebut Asya. Rasa dalam itu tugasnya untuk mengikat semua fungsi ruqyah atau sifat-sifat kita yang kegolongan menungso Muhammad kala wau. Lajeng rasa luar ateges inggih menika rasa ingkang berfungsi berperan ngikat Asya dengan alamnya. Sinebut nafas. Lajeng ingkang rasa yang diikat secara ruhiyah kalau wau sinebut nafsu. Dados nafsu itu sebetulnya dumunungnya wonten jero, boten angsal salah paham bahwa nafsu itu berangkatnya dari dalam, tidak dari luar. Jalaran utawi sebabnya kemawon pemicunya dari luar. Jangan sampai salah paham ini. Lajeng rasa luar menika inggih menika sing saged ngiket Asya utawi menungso golongan Adam. Lah menawi menika rasa ingkang ngikat menika sinebut nafas. Nah menika sampun cetha. Kenapa kita untuk mendunungkan suatu titik kosong itu kita harus bisa mengatur nafas, mengaluskan nafas. Karena nafas itu talinya rasa. Rasa apa? Rasa Asya, rasa Adam. Nah kalau rasa dari Muhammad itu namanya rasa ruhiyah. Pramila para sutresna, antara nafsu dan nafas kali-kalene sami ateges napa? Inggih menika hawanipun dados kagem manungsa. Dadi nafsu dan nafas itu sama, ateges dados jalaranipun nafsune menungsa. Watakipun hawanipun menungsa. Dados nafsu maupun nafas menika watakipun hawa. Hawa menika apa? Hawa menika kemerangsangipun. Dados segala sesuatu kalau tidak tersentuh kemerangsanganipun tidak akan bersikap atau berubah. Nah, pramila lajeng kangge njejekaken supaya cetha kala wau babagan nafsu ing salebete manungsa dipilah menjadi sekawan. Kita sampun mengenal menika inggih menika nafsu lawamah, nafsu amarah, nafsu sufiyah lan nafsu mutmainnah. Kuku nggih sampun jelasaken ing edisi kalih saderengipun insyaallah edisi 050 sampun kuku terangaken babagan. Lan babagan nafas menika inggih kepilah nggih sekawan. Nafas, tanafas, anfas dan nufus. Lah para sutresna sampun dunung nggih
Apa kaitannya antara nafsu papat dan nafas papat? Nafsu papat ini kok dados penjelasane karena adanya golongan menungso yang harus bersifat Muhammad dan golongan menungso yang harus sifat Adam. Kalau sifat Muhammad itu segala sesuatu yang berkaitan dari dalam. Kalau sifat Adam, segala sesuatu yang berkaitan dari luar itu harus kita kendalikan. Semuanya harus kita kendalikan. Baik yang kedua ke dalam maupun yang keluar. Kalau yang ke dalam menggunakan rasa Muhammad, kalau keluar menggunakan rasa Adam. Itu sudah mulai kebuka sedaya. Monggo kita tetakaken sekedhik malih. Para sutresna ingkang minulya, dados penjabaran fungsi rasa dasaripun faktor-faktor ingkang mengikat kala wau inggih menika saged karingkes dening setunggal kagem nafsu sinebut lawamah inggih menika ingkang pertama lawamah piranti ingkang wujud lan sarpin. Lajeng ingkang angka kali amarah nafsu amarah inggih menika piranti wujud nur lan syaraf. Lajeng nafsu sufia inggih menika piranti ingkang kawujud ilmu lan akal. Lajeng sekawan nafsu mutmainah ingkang piranti kawujud suhud lan mungkin. Tegesipun menapa? Kalau kita bisa mengendalikan nafsu lawamah, harus kita pahami dulu piranti yang wujud dan sarpin. Lajeng ingkang amarah kita kedah memahami piranti ingkang kawujud nur lan syaraf. Dados yang amarah ini semua dikendalikan sebabnya karena nur dan syaraf kita yang mulai terpicu. Kalau nafsu sufia piranti ingkang wujud ilmu lan akal. Ini yang membedakan antara ketauhidan Islam dengan ajaran lain. Di mana di ketauhidan Islam itu justru ilmu dan akal itu harus kita pahami. Kenapa? Karena ini bisa memunculkan nafsu sufia. Nah, kalau kita bisa mengendalikan ilmu dan akal, maka nafsu sufia kita itu tidak akan bisa mengganggu hidup kita. Ingkang nomor sekawan nafsu mutmainah inggih menika piranti ingkang wujud dan mungkin, suhud dan mungkin. Pramila kangge ngendalikan sekawan nafsu menika panjenengan kedah pahami menika. Lajeng kita tetakaken untuk mengendalikan nafas atau mengatur nafas, mengolah nafas supaya masing-masing nafas itu bisa ada makna untuk kekhususannya dan masing-masing kekhususannya itu manfaatnya beda. Monggo kita kupas. Nafas menika inggih menika ingkang nomor pertama saged dados piranti ingkang wujud lan ing alam sulfi. Dados nafas menika kalau kita nafas ambekan umum menika kita hanya bisa mengendalikan alam yang umum yang alam sulfi atau kalau roh kita itu roh jasmani atau roh kudus kita itu roh kudus itu otomatis karena Allah sendiri yang mengendalikan. Pramila kalau kita nafas umum itu jadi kita hanya mendapatkan rahmannya Allah, rahimnya kita harus mengupayakan supaya ada pembeda antara orang beriman dan takwa. Orang percaya saja tanpa takwa itu berarti kita hanya orang umum. Kalau bertakwa kita orang khusus atau pilihan. Nafas ingkang angka kalih sinebutan nafas menika ateges piranti nur utawi cahya ing alam sulbi. Dados tanafas ini kalau kita terbiasa menggunakan nafas ingkang dimensi kalih. Buku nanti nerangkan nafas itu ada 4 dimensi, nafas, tanafas, anfas, dan nufus. Lah ingkang kategori dimensi kali menika untuk mengelola nur dan alamipun alam sulbi. Lajeng ingkang angka 3 sinebut anfas, inggih menika piranti kagem ilmu lan alamipun sinebut alam taufik. Lah ini kedunungan ilmu itu yang berasal dari akal suatu kahanan yang keadaan yang mulia karena apa? Bisa mendatangkan taufik atau petunjuk. Nah ini tidak akan dimiliki oleh orang yang tidak bisa memahami mengelola anfasipun. Anfas menika artegos piranti ingkang saged ndunungaken ilmu alamipun ing alam taufik. Ingkang sekawan nufus menika artosipun piranti ingkang saged wujud suhud lan alamipun ing alam sabat. Pramila para sutresna,
antara nafsu lan nafas menika kita kedah paham estune secara hakiki sehingga kita saged ngempakaken kekhususanipun masing-masing kangge ngelola kehidupan kita ing donya menika saged tumata saged takwa kepada Allah. Artinya takwa menapa? Menjalankan semua perintah dan menjauhi semua larangannya. Pramila para sutresna, menungso ingkang terjabar Muhammad, nukot gaib, Adam, lajeng Rasul, inggih menika menungso ingkang sampun dunung dari kalimat syahadat. Artosipun menapa? Kalau kita sudah paham dan bisa menjiwai kita sebagai Muhammad atau utusan, nukot gaib atau wiji suci, Adam utawi kemanungsiaan limrah dan Rasul utawi utusan, inggih menika kita dados menungso ingkang sampun dunung kalimat syahadat. Syahadat niku menapa? Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Artinya apa? Kita bisa memberikan persaksian bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan Muhammad itu utusan Allah. Nah, inilah hakikat wujudipun dunungipun syahadat. Inggih menika kalimat syahadat ingkang saged diartosaken kalimat nyata. Inggih menika kalimat ingkang mendunung, kalimat ingkang saged menerangaken, mengupas. Inggih menika kalimat ingkang secara umum terbentuk saking gabungan kata. Ananging kata-kata kalau terbentuk saking gabungan huruf, inti huruf menika alif. Alif menika dunung ing lafadzipun Allah, lafadz yang paling pertama. Alif lam lam ha. Dan dunungipun alif lam lam ha aku sampun terangaken adalah kedunungan sifat-sifat wajibipun Allah, sifat-sifat mustahilipun Allah lan sifat-sifat jaisipun Allah. Masing-masing huruf kedunungan sebagian dari beberapa sifat-sifat dimaksud. Sehingga saat kita menjemput Allah, berarti kita sudah memuji semua sifatipun yang ada dalam sebetipun huruf-huruf Allah kalau wau. Sehingga kita kalau sudah melafatkan karena kita sudah dunung semua fungsi peranipun, dzikir kita sudah bisa menjadi dzikir ma'rifatullah atau ma'rifat billah, ma'rifat dumateng Allah. Sehingga zikirnya orang umum dan zikirnya orang yang sudah dunung ketauhidan secara ma'rifat itu beda. Pramila zaman biyen menika para waliullah kalau menyampaikan ilmu wis kon wiridana bismillah, wiridana Allah. Orang yang mewiridkan yang diberi langsung oleh waliullah miripaken terkadang boten pas pun bisa mewujud langsung jadi kun fayakun. Zaman biyen menika tiyang ingkang diparingi ilmu saking para wali Allah menika ngomong saenake Allah terkadang Allah bismillah terkadang semila. Tapi itu yang memberikan adalah waliullah, orang yang dekat dengan Allah yang ketauhidannya sudah dunung tauhid makrifat. Jadi semua sandi-sandi yang menjadikan zikir sudah berkekuatan gaib yang diberikan oleh Allah. Artinya sirullah datullah sifatullah sudah langsung wujudullah, mawujud ijabah Allah. Para sutresna ingkang minulya, sehingga kalimat syahadat kalau wau ingkang artosipun kalimat nyata dados utawi kalimat nyata kalawa inggih menika kalimat ingkang sampun dunung, artinipun kalimat ingkang sampun jeluntrung. Lah kalimat ingkang umum tersebut terbentuk saking beberapa kata dunungipun beberapa huruf, lajeng huruf menika dunungipun inggih menika kosong piyambak. Napa itu kosong? Inggih menika Allah piyambak. Kalau kita sudah tidak bisa mengupas apa-apa, akhirnya kita bisa dalam posisi diam. Nah, pada saat itulah kita sudah menghadap sama Allah secara hakiki. Insya Allah dalam posisi itu kita mengucapkan apapun akan kun fayakun. Pramila wonten ungel-ungelan kosong adalah isi adalah kosong. Ketika kita sudah mencapai posisi kosong, disitulah intinya dari isi. Pramila alif ingkang terbentuk ing wonten lafadz Allah menika alif menika terbentuk dari titik yang tersusun menjadi alif.
Lan alif kalawa inggih menika huruf pertama ing salebete lafat Allah. Sehingga titik-titik kalau wau terbentuk saking kosong. Nah, kosong kalau wau inggih menika keadaan ingkang tiada menentu atau jais. Lah jais menika sifat ingkang menunjukkan maha sempurnanipun Allah. Nah, sampun dono nggih wonten mriki nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Kedik-kedik kemawon kita kupas, kita kaji supados napa panjenengan boten bingung saged tetep nyambung. Nah, sehingga wonten manfaatipun saged panjenengan tumindakaken. Pramila para sutresna cekap semanten untuk edisi 050 sekawan menika kirang langkung nyuwun pangaksami. Mugi ingkang kita bahas awal hingga akhir tasih saged netosaken manfaat miguna lan mahanen dumateng ningkataken kualitas gesang kita ing alam donya, nyakinaken iman kita supaya iman kita menginjak dalam iman takwa. Iman ingkang saged kita tumindakaken secara yakin. Matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih ing edisi 050 gangsal salajengipun. Matur suwun.